Senajan sesi
sesi demon senajan kesempatan Mustika Budi kembali digoyang ya bareng ADM video syuting juga Bias Audio. Marang kula waraga karawalan peputra liwat gincanging alismu wawahan ladan rasane atiku nganti waslinya siranya swaku aku isih mampu lateni solahmu najar kowe bocah gunung senajan bocah gunung aduh kohang ngrempo jiwa ragaku gak gurung kehormatan mamprong kumpul ana pinjo urip ana kutha gedhe kowe tak tukake masa mobile kowe apa-apa kae senajan sesi demon senajan kasembatan katuran nonton sesi deman konco dumateng para tamu undangan ingkang rawuh ing daleme Bapak Heru dalah Mbak Titis ya nak ya. Alhamdulillah bengi iki nduk tamune Mas Heru dalah Mbak Titis kaya banyu mili ya nduk ya. Iki mertandakno nek Mas Heru dalah Mbak Titis iki tiyange iki grapyak ya nduk ya. Apian luar biasa tamune ya nduk ya. Pokoknya teko lunga wis pokoknya luar biasa tenan no, ya. Ya katuri sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak kanyepen piye nduk? Sepi. Anu nduk, mergo kan hawene anyep to lah. Sakjane iki wayahe do turu ning ki ngenteni awak-awake dhewe iki to nduk. Yo to kowe iki kok iso aneh-aneh ae lho, Dep. Tak balenane meneh, Nduk. Mbok menawa ibu-ibuke do kanyepen nggih, Bu nggih. Mantuk, Nduk, jebule, Nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak dongakno muga-muga sing jawab uluk salamku sing buanter rezekine tambah sansaya mbrah. Sing jawab ilun-ilun ya tak dongakno nduk, rezekine ya tambah lancar. Sing ora jawab uluk salame mboke ya tak dongakno nduk. Muga-muga ki ndang meteng neh. Sing urung ndek bojo ya tak dongakno nduk. Muga-muga ki ndang cepak jodone. Sing wis duwe bojo nduk tak dongakno nduk. Kok tambah bojone nah? Ana ya. Oh wis sampe nambah ana berarti ya. Wah golongan hobi per bojo loroan kowe iki berarti nah. Loh kok rada iki lho. Wah bahaya jebule Cing. Ayo lho Cing aja ngono kowe lho Cing. Ndak ape ya piye nduk? Aja lali anak ya ndedonga kagem Mas Heru dalam Mbak Titi sekeluarga. Moga-moga sak bubare nimbali ketoprak musika budaya tansah paringan seger kewarasan. Diparingi panjang yuswane, diparingi lancar rezeki lan barokah nyambut gawe. Ndongake juga kagem adike nduk sing ulang tahun ya nak ya. Dongane muga-muga dadi anak sing solehah, berbakti kepada orang tua. Pokoknya sok mben yen wis gede
duweni cita-cita iso terkabul ya Nok ya. Syukurane iso nimbali ketoprak musika budaya yang dipun pimpin kali panjenengane Bapak Pandi sing regane murah meriah pira ndak Nak? 5 juta panjere tok. Kowe iki kok iso 5 juta iki lho. Ketoprak apike ngene kok ngantek 5 juta iki lho Cah. Ora ana 5 juta Nduk. 2.500. Ya sayangku, iki ketone kok wis menunggu juga mas-mas yang ganteng-ganteng di samping-samping iki mblekok-mblekok mesti bocah-bocah iki. Ya ampun. Aja ngompol lho ya, aja gopak lho ya. Engko nek tak dusi nganggo alang-alang kapok kowe engko. Pak piye Nduk? Ya demi bocah akeh kok iso demi aku tok iki piye lah. Oke ya, langsung diaturi. Nggih, siap. Nggih. Katuran pambuka Kang Mas. Ada satu tembang pamurutan, ada titip cinta, monggo langsung diaturi. Ya, jane ya ngono, Nduk. Sing titip wong, Nduk. Titip ana maksudnya. Ya kowe barang iku. Yuk monggo satu tembang nyampur sari kreasi dari musika budaya. Oke, satu tembang ada titip cinta. Ini spesial juga buat EDR, fotografer dari Kunduran Punyas. Terima kasih yang sudah hadir di live streamingnya dari EDM Pro. Goyang kembali bareng musika budaya. Titipkan kepadamu dia yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Aku rela melepaskan dia walau harus menderita, karena cinta tidak selamanya indah dan berakhir bahagia. Seujung rambut, seujung kuku, jangan pernah kau sakiti dirinya. Cintai dia, sayangi dia, janganlah kau sia-siakan dirinya. Biarlah derita ku simpan dalam jiwa, asal kau bahagia selalu bersamanya. Ku titipkan kepadamu
Production. Kalau juga barang bias audio. Titipkan kepadamu dia yang paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatinya masih menyayangi selalu, masih menyayangi selalu. Tak incengan dok. Satu tembang pamundutan iki podang kuning dindanduk teh dicampur sarino mas Bu. Mas sop lho ancene jengene iku kon piye ngono lho nduk. Anu lah celukane kan iku. Lah ya leh kowe kok ya ngono lah kok ngetok barang leh Wuk. Kok emeh. Lah ancen jengene kuwi lho. Kok iso. Piye nduk. Satu tembang pamundutan ada podang kuning ya nak ya. Mangke diaturi saking Pak sapa Mang Nduk? Pak endi Mang ya? Pak Lanang ngono ae ya. Aku kok lali jengene. Ayo mangga langsung diputar kembali bareng artis dari musik budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik. Langsung tak panggil ya ada Dian Ardani. Oke, bikin tidak? Oh ya, di situ nak. Diambil gini sing anu nek sing ana buntute tak mboke ae ben ra keserimpet artise. Kok nek bawah saru ya, Mbak? Ora saru nek bawah, Nduk. Lah apa? Nek kowe engko sing ngisi nek bawah, ngono lho. Biasane yo ngisin-ngisini barang, Mbak. Oke, sayangku Dian Ardani ngaturi pamundutan ya nak ya dari Pak saking di pokoknya Mang Pak Lanang Mang ya Nduk dari ya. Sana dan dari tadi ya Mbak. Ya dari tadi oke. Tunggale kuwi mau yuk monggo langsung diatur nonton podang kuning nyapur sari kreasi dari musik budaya. Semoga langsung diputar.
pikatku ulute gendho. Wes ora krasa kaluyuran golek sing tak sayang ngobrol niter anggon ku golek ora krasa ati wengi eman yen ati yo tak sawang menclok ning barang dan jangan tak ringgit sapa kadang ngoce dheweke kaleh beda tak sawang mbak aja ngece podang kuning agawe pikirku kome seret ireng tak sawah tambah manis itu bunga yen pakonnya andeng seliran ora bakal atiku kekurang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora seneng atiku sana saya dateng tak seneni son pikatku ulute gendho. Satu tembang campur sari kasih jadi musika budaya wonten podang kuning pondok jembatan Pak Lanang sampun diatur nggih pripun Pak Dik? Nggih, dua lagu sing penting penak Pak Dik. Oke, siap. Nggih, heeh. Pripun Pak? Nggih. Pripun? Keramat saged. Ready? Lu apik tampani Nduk, nah tampani Nduk. Nggih. Hei manusia niku nggih Pak Dik nggih. Hormati ibumu niku nggih. Oh, tak kira gak iku Nduk. Jebule iku tenan. Ya, satu tumpang nomor dari Mbah Kong nggih. Monggo langsung diaturi wonten Keramat. Iki lagu wis zaman dahulu kala ya Nduk ya. Iya, dahulu. Iya, oke. Oke. Apa Nduk? Kok gegete ngene iki enek apa? Kena apa Nduk? Pentole sapa? Alah, kok ana pentol barang iki lho. Satu kemangane Keramat bareng mustika budaya. Hormati ibumu, orang anak mas.
pada ibumu. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Bukannya gunung tempat kau meminta, bukan lautan tempat kau meminta, bukan pula dukun tempat kau menghibah, bukan kuburan tempat memohon doa. Dialah manusia satu-satunya yang mudah tak ada batasnya. Ada keramat sampun katuran. Oke, terus spesial ke Mbak Gong nggih. Niki Mbak Gong sunane napa Mbak Gong campur sari? Nggih siap. Yuk. Oke, ayo langsung diputar kembali bareng artis dari musika budaya bareng anakku yuk. Bareng artis-artis dari musika budaya sing durung-durung nyanyi mau awan langsung tak tampilno ya Nduk ya. Oke, yuk langsung diputar kembali bareng artis dari musika budaya ada Santi Fani. Lagu nipun lah, iku mau ketularan iku mau apa Nduk? Ora, iku makan jenenge iku itu. Oke. Oke, nyampur sari wonten tembang kangen. Tambah kangen. Ya lali aku. Tambah kangen Mbah Kong. Nggih. Oke, yuk monggo satu tembang wonten Tombo Kangen bareng anak kuda Santi Fani langsung diaturi.
Satu tembang ngoten. Tombo kangen sampun diaturi. Oke. Bareng anakku dan satu Ivani. Nah, ayo langsung dilanjut lagi nak. Bareng artis artis dari musika budaya. Gimana Mas Bro? Streaming kan? Selamat ulang. Oh sing penak. Loh, anu kayak di awan nggih. Napa? Di awan. Lah ngalagune ngene kuwi. Oh sing apal lho Nduk. Ngrepek lah ora apa-apa Nduk. Terpaksa yang punya terpaksa mana ngacung Mas Bro napa Mbak E? Oh Mas nggih siap. Mbak E apa Mas iku Nduk? Lho, Bu E. Oh nggih Bu, mangke diaturi nggih. Alah ya jalur ada terpaksa terus iki lah. Ndak arep tau dikonek kuwi. Lah iya kuwi lho Nduk. Heeh, pokoknya terpaksa terus ya Nak ya. Oke ya, satu tembang urutan ada. Selamat ulang tahun. Nggih, jamrut nggih. Pripon. Nggih, siap Pak D. Nggih, mangke diaturi ini memberi pamundutan dari yang tuan rumah nggih Pak D nggih. Mangke Mbak Doni wis tunggale panjenengan nggih. Oke, siap Pak D. Lagu sing enak lek ya turu Nduk. Oke, ini satu tembang pamrutan ya Dok ya. Kita
ini hari yang kau tunggu. Bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah kamu yang ku beri. Bukan jangkau cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Maaf, bukannya pelit atau gak mau, modal dikit yang ingin aku beri padamu, doa tulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu serta tercapai cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Hari yang kau tunggu, bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah kamu yang ku beri. Bukan yang cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Maaf, bukannya pelit atau gak mau, ngebodal dikit yang ingin aku beri padamu, doa tulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu tentang cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun buat Dek Kiki ya tadi ya Ndok ya? Hah? Lah yo Kiki. Oke, selamat ulang tahun juga buat Dek Kiki nggih. Niki pamunten dari Mbah Kong, mau sunane sing pinuk ya Ndok ya. Mau sing pinuk apa mau Ndok? Kok aja ngono to. Pripun Mbah Kong, mau sunane apa Mbah Kong? Sri minggat ijab ora Mas? Oh, mau mantuk? Saestu? Oh nggih, nek mantuk ngoten memenuhi pambutan dari ibu wonten terpaksa dulu ya nak ya. Iya langsung diputar kembali bareng terjadi musika budaya bareng anak-anakku, bareng musika budaya langsung tak puter kembali bareng artis-artisnya dari musika budaya. Ada Rara Pororo, Ngkosik, Ngkosik ndok. Ya sayangku Rara Pororo ngaturi pamundutan dari ibunya ya nak ya. Satu temang ada terpaksa langsung diaturi bareng mustika budaya juga Bias Audio juga tak lupa bareng AJM Production. Yuk semoga. Loh Mbah Kong muncul neh Dok. Ya nih apa? Sek Mas, pripun Mbah Kong? Muncul terus. Lah jare jenengan mau kondur are. Niki sunane napa Mbah Kong? Sambel kemangi ditayopno. Waduh. Nggih bakdo niki nggih Mbah Kong nggih. Oke. Iki jalukane Mbah Kong wis loro Nduk, mau wis diaturi, saiki genti mengko diatur tayuban. Heeh, diselang-seling ya Nok ya. Monggo. Katuran terpaksa bareng anakku Rara Pororo langsung diaturi. Semoga. Goyang lagi bareng musika budaya. Juga bareng Bias Audio. Tak lupa juga bareng AJM Production.
ngundangi dong. Oke, mau menerima mundutan ya nak ya, alangan besantai pun jadi mateng bakung. Pripun mas bro? Napa? Napa? Pergerajakan Banyuwangi J, perjuangan dan doa, insya Allah bisa dong. Iso. Dalam bu, boten tayuban niki. Oh ngapunten Mbak Kong, niki tayubane boten angsal, nyone niki dangdutan. Loh ya. Nggih. Perjuangan dan doa. Oke. Yang punya perjuangan dan doa yuk barengan aku. Yuk Tira sayangku, satu teman membutuhkan ada perjuangan dan doa ya. Pripun Mbah Kong, pripun Mbah Kong. Nggih, jenengan nyone apa mang ndok sambel kemangi ya nak ya. Nggih lho, Pak ngapunten nggih Pak nggih. Pangapuntenipun. Nggih. Nyendok pen. Masih bersama Pustiko Budaya bersama Sila Pro. Ayo adek. Berakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian, berkejarlah dahulu, berjuanglah dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Pahit rasanya empedu, manis rasanya gula. Masih bersama Pustiko Budaya. Sakit-sakit dahulu
Satu kembang pamundutan ada apa mangka lali ya. Perjuangan dan doa sampun katuran. Ini mau nih pamundutan buat ibu. Kalau tadi pun nonton gerajakan Banyuwangi ibu nggih. Niki pamungkas nggih bu nggih. Soalnya sudah jam 1:30. Oke. Yuk satu kembang pamundutan ada gerajakan Banyuwangi terspesial buat yang punya hajat ya nok ya. Oke. Awis tunggale mas, beda desa, beda anu ya nduk ya. Pak, aja ngono lho mas, aku kok anu. Gerajakan Banyuwangi
jroning sukaku dilengan foto ya Nok ya. Mula saka kuwi iki karo ngranti momongane dhewe. Kaya-kaya sakjroning atiku iki wis ora kuat ngempet sakjroning ati. Mung isine sakjroning atiku ora ana sing tak. Tresnani kejaba. Kula katiku sareng. Yo ning papan kene aku pengen banget asma. Ayo pun aku pun sampeyan iki. Tresna
manggon Jawa Agung. Wae kanggo paksen anggo urip budaya. Wit-witan kae anyeksen. Wae anggo urip budaya karo kang sakawat. Wong tuwa rumangsa seneng. Wong tuwa rumangsa bagya mulya. Ento nyawang kawan anak sing rukun saben dina gandeng renteng. Kasudian kula lan kowe kadosan. Ojo dadi atimu. Nganti aku mrepeki karo kowe sakarone ning papan. Mung sak temene apa kowe kepengin lan ana wigati kanggone kowe sakarone. Bapak, kok menawi wonten kawigaten walaka kemawon. Kok menawi wonten perdamelan napa ing mangkenipun kula saged anglapa. Aku percaya, Jo. Apa sing tak dawuhke kawan kowe? Kowe ora nate mbadal dawuh wong tuwa. Apa seneng ndek mantu kaya dene Puja. Sing tansah mituhu apa sing dadi dawuh wong tuwa. Ngene ya Puja. Lan kowe Kakosari. Bapa wis paring ilmu marang kowe sakarone. Ora ngemungke ilmu Aji Jaya Kawijayan. Kabeh sing bapa duweni uga wis tak paringake kawan kowe. Kula matur nuwun sanget. Bilih anggen kula ngasuh kawruh kaliyan bapa. Kula kinten sampun pono lan sampun buntas anggen kula ngasuh kawruh. Nanging Puja lan kowe Kakosari. Ilmu lan Aji Jaya Kawijayan sing tak paringke kawan sakarone. Sak temene kuwi durung sampurna. Mula kang saka kuwi kanggo nyampurnake. Bapa dawuh kan siramu kang supaya siramu gelem nindakake tapa ngidan. Menika tapa kiteng menika tegesipun menapa? Kakosari sing diarani tapa ngidan kae kowe nindakake tapa ning tanpa busana.
Dadine kowe iki kudu ora nganggo ora ana siji wae barang sing nempel ana ing awakmu. Kabeh iki kanggo nyampurnake ilmu sing tak paringi kanjeng. Menawi sedaya kala wau kanggo nyampurnake ilmu ingkang panjenengan pasrah. Kula papan lan dunung kang pas kanggo nindak tanggamu apa nindak kuwi manggone ana ing pinggir segara kidul wonten sak pinggiripun segara kidul menawi sedaya praktikal panjenengan badhe kula estana kula badhe tumuju wonten ing sak pinggiripun samudra kandhane bapa karo kowe kanggo nyampurnake ngelmu sing diulangake karo kowe lan supaya awake dhewe kudu tampa ngidyang ana sak pinggiring samudra. Ya wis, wektu dina iki ayo padha bareng-bareng tumuju ana ing samudra. Bapak sawetawis kula nyuwun tambahi pangestu. Muga bisa kasenengan apa sing dadi dawuh kados menawi. Sehat-sehat. Bakal bisa tidak apa sing nang jantung wae bapak tasik nglambat semua keratuan